kene iki papane wingit. Lek hati-hati ya iso kena santet. Heh, ora percaya blas tel. Larat gendeng. Gak nggih pengaman malah metu jero. Aduh, piyo. Rasakno iku. Celeng biaya anae. Aduh, gara-gara metu jero malah kira kon sak awak iki opo iki? Dikandani ngeyel. Wis dikandani nang kene papane wingit. Si biaya anae. Rasakno iku kon kena santet. Duwe acara opo maneh celeng-celeng iki? Aku kate njaluk obat penangkal santet. Kon duwe apa ora? Sik, tak priksa sik. Mangapa cangkemmu? Sik ta, sing kena santet iki dudu aku. Tapi celeng iki lho. Lek ndelok gejalane iki duduk santet sembarangan iki. Iki kudu didelok nang buku pramuka sik. Halaman 200 bab 1 perkara santet. Ndek kene ditulis gejala awale rupane kaya celeng. Lah iki kena celeng. Iki wajahku kait lahir yo. Sik, gejala nomor 2 ditulis lek wetenge mlentu-mlentu kate mledos. Lah, ngono ku kaya wetengmu iku. Lho, kok malah ngene iki? Santete gula tambah cacing di jero wetengku. Lek jare buku pramuka, gejala sing ngono iku iso menyebabkan kehamilan. Hah, gendeng. Cepetan, Det. Telepon dokon bayi. Kongkon njogok santet di wetengku. Iki efeke metu jero. Lek jane hamil muga-muga anake gak kaya celeng rupane. Lho, diapakno iki cacing kremine karo santete? Lah iki, cacing kremine wis berkembang biak, kawin silang karo santet. Ambune kaya peceren. Tapi kan rasa duren, Bos. Perlawanan santete jan sengit. Sik, tolong, jogono suntikane. Tahap akhir, suntik mati. Gendeng, wong berobat malah kate disuntik mati. Dukun kire. Sing kate disuntik mati kan cacing kremi karo santete.